wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Lha iso Mas Suri kok Iso melu lho sing didanui Mbak Niken kok iso wong awake dhewe wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab lho. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa kuwi? Imam karo makmum pas takiyat akhir nek imam assalamualaikum makmum waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Pucuk. Mbak Niken. Iya Mas Bayu. Alhamdulillah bisa ketemu enten mriki, ketemu ning kali meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang umurnya. Amin, amin, amin. Tambah jembar atine, tambah sabar. Amin, Nduk. Niki wae kula dari jenenge nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih kan, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom. Wingi kan nate napa jenenge Sanjang to to. Nggih, Anu tak anteni Nduk, mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Bapak dereng mriko. Nggih, heeh. Mboten ana apa-apa,